Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Wong Desa 03. Sekarang mau makan dulu. Aku mau berdoa. Berdoa sih no. Amin. Ndak kayak tuku anu. Oh. Banyu. Nah, lah tidak ngetan. Ini juga wangi kan. Saiki. Ayo mana? Ya iki no. Kasih mangan. Ya lo jelek ini. 2000 lah iki. Iki orang yang gak mau Enggak 2000 mu mang, 2000 Oh, tak. Tunggu aja. Tuku mau budi apa? Wong wis kok. Gocap 2000 untuk saya. Iki tunggu banyak. Kirain galon kayak diisi. Apa nih? Galon. Engko ngenteni. Kayak bocah rede. Kok aku ya aku mau ngitane. Titik. Ya ini apa udan lor. Lampu ini kurang padang ya. Intune apa, guys? Kayak kurang padang. Iki cek jaman. Enak. Lebel. Esoknya apa iki? Hah. Cek pun mancing nih. Warna iwak. Mulai. Dulu kecot. Kawan. Dan udan. Iki arep udan nih. Aku malu. Gak apa-apa sejak libur lah. Melu piye to? Wong nang alas kok melu yo sembarang cah cilik mbok nang omah ae. Aku nenek HP loh. Bintang. Bintang. Sini. Kalau nenek ini. Dah. Ya ini arepe udan. Tapi Terus musim udan. Dan jangan ngomong aja lemangan. Nanti anu nih. Ini kayak impor. dekat, besar. Besar ya. Lagi nih. Iki kain. Dodol iku ceklek isan. Wah. Ini kan Mas, apa digawe ning saka sandal. Jo sandal apik konoan. Ya itu ya kayak. Sing gedhi. Konoan sing gedhi rek nek. Aku niku bapakku. Wah, aku pak bayangan ya sama Andrew kae. Malam Sabtu wae. Malam Sabtu wae. Ayah tidur ya. Ayah benak sih. Di ngarep omahe mbok. Aku wis biasa dulu. Delok jalanan terus. Ayah turu mek ker. Bangku saiki. Tangi jam itu. Ndelok neh. Kayak sego putih tok. Bintang rek omong ato. Kaya anu nang. Anak uyahe. Ora enak uyahe piye? Ndok ora duwe uyah koyo. Kok uyah? Alah ngomong ae. Anak anak griye. Bintang.
Sik to. Selak peteng ae lho. Melayu. Unu. Lah udah no. Asin banget. Kayak no kono lho Sel. Aku masa aku ngomong ayo. Iya lur. Tak. Cukup banyak juga. Kenapa ngene? Mbak kono ngekek kono kok. Iya sak ini. Tak cukup banyak juga. Yes. Yes ngene Sel lor nggo dilanjut nang kok. Jaluk ya. Saya kaget. Tutup apa nih? Kar bawa. Bawa ya. Jaluk apa nih? Jaluk wih. Nanti bawa nanti. Dan jaluk di deh. Wah, kaget. Coba kakek. Es konti. Tuku di kono. Udah. Nanti be. Nanti. Hah? Rasanya itu enak ya nanti kita mau. Ya. Prank. Ya wes. Kontene sore iki wes cukup sakmene sik lur disambung kono wes karo golek konsep-konsep konten neh engko nek cah-cah wis rene. Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali subscribe, like dan share channel Wong Desa 03 ya lur. Oke.